Arasa culpak tea-tea. Ana wong iku jimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukumnya piye? Jimak bojo ning Ramadan hukumnya batal ora? Batal wis. Pinter wis rada pinter, pinter separo lah. Kemudian jimak bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafarohnya selain qodho harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat lah hukumannya. Disebut fidak kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe, Mbah, nak jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek. Mergo jima itu dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar ya poso-poso batal mau demi jima bojone. Ya tentu ini contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe kok coba bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan tempe apa nih? Apa sing tahu apa bacem yuk? Tahu susur terus apa? Jadah terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan bojone elek ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging bojone ayu. Wis ah Mustafa khusuk lah cara ora wong Arab sing ayu banget ngono. Wis ora iso ngempet tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kau coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan tahu susur kan. Jadah. Iku ora sereten nek sak apik. Kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rada kiai lah. Rada kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan kelet kabeh bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino kan. Aku dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan apa? Aneh. Pemenang jenenge jadah kok elek. Kira apa maknane jadah? Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak ora mbok terusno. Oh, musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, kita tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing pun kapundhut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga cara Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh misalnya begini, gue bertamu gone Ruhin, terus mangan segone kan normal, terus pamit kan nyilih kamar aku jima bojoku. Kurang ajar ta, tamu ngene kurang ajar ta. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno nggih. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jima bojo statusnya haram kan tidak zina. Jima bojo status halal apa haram? Halal. Bedanya apa dengan makan? Kejima lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jima itu halal? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya إلحاق النظير بالنظير والأشباه بالأشباه. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain. Yang semakna, jadi disebut kias. Saiki wong malah gak ono sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi Sugeng wis ono kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sithik-sithik ora oleh kias kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gremel gelem. Tapi cangkem elek kan rapi, ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kowe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Jare sing sitok, kubu sebelah mau carane. Jare sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe kowe ini. Jare santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh, ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh, cangkem elek. Cerita, iya cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah, kula sebagai dikecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya mending ngono. Lah, kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu Pangeran debat ben Pangeran sing mutusno. Karena ngene iku padha lucune. Padha lucune lho, wong padha nganggure debat ngono lah apa? Nak kowe wong parek Pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Ora ambek wong ayu, ambek Rugen Mustofa ora. Ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sing ape jagongan nggih monggo. Wis biasa wae. Sing penting nak bar salat, bar salam wis aja salat meneh. Engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu enggak terikat. Nah, iya, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bar salat, boleh enggak kamu setelah salat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh enggak setelah salat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok enggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mending ini, berhubung sama-sama enggak ada dalilnya, milih yang enggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah Pangeran, eling Pangeran. Ya sudah. Ono sing eling Pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ono sing carane eling Pangeran nundu wilu terus ngaco tasbih. Ono sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sing penting aja misoi wong. Susah ya apa sih, waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah, sekarang kita bedheki, kayak saiki madzhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau lah bedekan mau lah. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka alhiqin nadhir bin nadhir, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabok bojone. Nabok itu kan dengan tangan. Nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng dia ini dilapuri, kan kan jogeman nabok bojomu. Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku, "Gus, sakniki mboten naboki, nyaduki." Bareng Ruhin tak celuk, "Hen, kok cek nyaduki piye?" Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, "Ya aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor, "Sakniki ngidoni." Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboki tidak nyaduki, kalau naboki haram, nyaduki ra mesti haram, itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboki itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboki itu maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngembar nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Pemilihan di cerdas ngono, terus takoki sunnah Rasulnya mana? Bar saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau fala taqul lahuma uffin. Jangan katakan hus, terus dia mendingin, "Jancuk bapak." Loh, kok muni jancuk? Kan tidak ufin. Waras ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lah. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan alhiqin nadhir bin nadhir. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Misalnya yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya, terus kaidahnya yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaffiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kula ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, no?